duduk bersandi di pendagura. Duhai senangnya pengantin baru sing kesel sing rewel. Sing kesel sing rewang. Aduh, sakno. Maca endah ing wangi kota sumiler angin matas buka tangan ning ati. Apa kowe ora ngerti kowe senajan setahun karangan tresnamu. Ya. Ya. Selek yo kowe nak. Sita. Urung kebagian. Nyapa, Bang? Kayak le. Jatuh kan. Hey. Oh yeah. Hey. Iya, telandangnya batuk. Telandangnya wong berbahaya. Yup. Lawase ya mung ambirika api kalandi maneh caritane wis beda saiki rika wis sing ana digawa wong liya. Sekarno bisa ambiriko salawase ya mung ambiriko tapi kalambi manting caritane wis beda saiki rika wis ana
Dan iki perwedang eksternal dikakon dalam diri saya kehormatan menika wau candrane sadaya adicara ingkang sampun kraket direwatang putra manunggal jati. Lilanono pamit mulih mesti turu yen dede jodone mugi enggal antuk sulih wong kang bisa nglateni slirane pancen abot jroning ati ninggal liko wong sing tak tresnani nanging ati kados pundi ngir kawula satermo nglampahi sakmene atur puji karya raja sapure aja lali asring kirim warta benjang dika yen to nganti kuciwa yatin kula boten yen to nganti mung sia-sia anu niki mriko dadi kare drone manunggal jati nuwun matur sembah nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki para sedaya tamu undangan kang kula hormati menika wau sedaya bicarakan sampun karakter dene perkataan putra Sanuryok Ponorogo Manunggal jati kang mijil saking Kelaladan Sumber Manjing Kulon beberapa wonten kletak kita berikut kelatur kita sak warga Manunggal jati nyuwun agung ing samudra pangapunten nuwun matur sembah nuwun. Wabillahi taufik wal hidayah wal ridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng. Allahumma sholli ala Muhammad.
Kurangi juga musiknya. Ya. Kuat. Wah, kacare to koyo mangkono. Manggon sanggung kita tatanan TV kacane iki. Gusti lahir ingkang nyepa bumi langit kali sini. Ing hadapan suara Bapak Wibowo, arep wis maupun ditokake karo dadi bukan dicara. Ngopo kabeh pokan tanah pusat desa sewunan kaleman dhewe wis makut Bapak mungkin saya luas dalam berita Sulistiani. Pamori kelanggan manggil pendamping agung ingkang kebaik dene. Ya bina kawenange sasana nggih mangke pinanganten Putrarsa binaring kemidhe saking sasana. Kakang manjing unggiring sampun pinantian nggih sasana panggih pinanganten. Sapating dosana nggih pinanganten putri tan prabeda. Ing imbange jagat Kidulana Teja maya-maya sasa dolanan ing gamu Sudama Parabane. Lah menika tejane pinanganten kakung. Ingkang binarang kemidhe saking sasana Palemar Kakang Manjing unggiring sampun pinantian nggih sasana panggih pinanganten. Dabdak ingkang jami humiring cekaring sang pinanganten. Panjenengan kadhi sini sira blakiti solaning watu bagi surga dene. Sira kang rambat haning saluhuring watu. Sacerdak sok dikapan aruna jendari yang perlu dados ora panggih pinanganten. Lho mereka jutisane sing jagat kono wae. Niku dados tanggung jawabing tiyang agesangane Gumrayan Agung. Ingkang kemargangati niki Joko Kumala Sarta Parawan Suci Mangsi Suci. Jumburake ati pinanganten sari bedene memakut beberane enggal kanthi rasango ati kang suci jujuring indah. Wis saksana nggih. Bapak kirane Ibu Markati ingkang minangka dadi pemandum sesuping laraga saking Bapak Muklis lan Ibu Rita Sulit. Mangka sang loro napa mlawi astane Balagata jumaten ingkang karuan pinanganten kakung sarta pinanganten putri. Ingkang kira dados sana surkan den pilih tamrosen nggih pinanganten saribet lanang kalon wadon beda wujudane kakung tarawih manjing dadi sawiji rasa dugi wirasane suruh ingkang tik malenan lawe menang penganten sampun pikantuk layak kekancing saking satataning kabar dadi sataning agama kena nasu suruh beda lumangan lawe karo gini ketunggal asane tuh menika ingkang pinanganten Sabaya mungkin nggih Ibu Markati paling sasmita dengan tempaten sakloro kita hamu bengi jagat pasemene bisa dadi janmo kang kajulu kajono prio karo kondang sawenang-wenang sadengan papan antuwa pitulungan kang sarta bekali Gusti kang kawasa areng Bapa wagiri manungku kunjung ning nami cipta kunjung marang kurbaning kawasa bisa hanya mbok marang kasatosan kasato kajuananing pinanganten dene memangun beberani galing kerembet linampahan Memperbondo Indra Tupi Babana Somo Anenggi Bawa Akhiri Pusna Paripono Jadi hal meminta malam sih Pali Marmaning Gusti Anenggi Ibu Markati Kang Sabtu Bawa Akhiri Kang ucap Bismillah Jinalatan Kunci Hastu dikunjung marang Kurbaning Gusti Muga dadi jodoh kami nasti Ono pegatamu kejaba besok yen to sowan pangayunan kudu sowan pangarsaning Gusti kang kawasa kedepeh pasang yaning para sesepuh mewah pilih sepuh hansara topol kadang kadian mewah metro karang wis sampe anu peksa jenatan teput hae kudu sang pinanganten sadaya katem anu kumunjo handayani anyeng kuwi puji sesanti nyuwun marang kudu bali wedi uga bisa nyembut marang kamu yang kang sarta kabrang jare pinanganten salimbit temah dene ro mawon bebrayan prasasat anyan jumo kembang cepoko gondo ingin sewakul-wakul gedhe tandha cena kamuran kang sarta sing parimaning Gusti areng Ibu Markati kang bapak dadi tuwa-tuwaganing pinanganten tak ketangkung sundere kudu dhumateng pakawire bapa lagi ajeng puji sesati marang pinanganten sakoron lantar puji sati kunjuk marang Kurbaning Gusti kaya mangkonan iki Ibu Markati dene hamet karo sabdo Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ingkang agami sanes kula ngaturaken sugeng siang lan sugeng pinanggih. Nyuwun sewu dumateng Bapa Pini Sepuh ingkang mengku kajatipun Bapa Muklis ingkang pinarak sang ngandhape pendhapa agung mriki. Nyuwun sewu dumateng sesepuh, aji sepuh lan tokoh masyarakat ingkang pinarak sak ngandhaping wirawara agung mriki. Lan nyuwun sewu malih dumateng para pendherekipun penganten kakung ingkang saking Gresik. Kula dipun utus Bapak Muklis tiyang sak keluarga saperlu njumukaken kaki penganten ini penganten ngagem adat Jawi kina. Mbok menawi wonten tuna sarta kalepatan anggen kula matur menika mangke kula nyuwun agunging pangapunten dumateng para rawuh kakung saha putri kami mulya. Assalamualaikum, salam niat ingsun nyalamaken kaki penganten ini penganten Kang Mus Amin Borojo. Assalamualaikum, salam cumlorot kasaka wetan putih rupane cumlorot manunggal sawiji dadya cayane pangeran kang maha asih. Assalamualaikum, salam cumlorot kasaka kidul abang rupane cumlorot manunggal sawiji dadya cayane pangeran kang maha wikan. Assalamualaikum, salam cumlorot kasaka kulon kuning rupane cumlorot manunggal sawiji dadya cayane pangeran kang maha wening. Assalamualaikum, salam cumlorot kasaka lor ireng rupane cumlorot manunggal sawiji dadya cayane pangeran kang maha langgeng. Wus manunggal sawiji cayane Gusti lan pangeran sumusuk marang hagane kaki penganten ini penganten mugi tansah manggya rayu wilujeng donya tumusing akhir. Bangsa marang pamoring suksma sinung moyo winayo jroning asepi. Aneng anjengku sawis Sundawara aneng nggih pinanganten putri. Ubek Mal Masda Levawati. Aneng arasaning pinanganten kakung arsa angan demi susanggeman anedaken bekti kira mriki guru lagi. Amiji amranipun pinoramane anak Pak Konangan 3. Adi kaya ingkang tapak mijil diwan wabang kelan putih wonten diwan wabang arah ingkang mijil saking ibu minangka dadya pertapaning pinanganten Nawa Candra Dasa Relawasi. Wana putih tandha tira ingkang mijil saking bapa wit purbaning Gusti kang kawasa dados sura hanguke dijuragani pinanganten sakloro. Emane sampun Gusti salaun-alun ngagem dosa. Amor paring langun beberaninggal musik kedhek Mas. Musik kedhek Mas. Musik kedhek. Kumambang-kambang sekala tiwana mawon mati kula kacih haning sang Kubendana ingkang sampun dara kalantir toning. Kinaro dadya wijian ampianipun pinanganten kakung. Para dadya tengara jroning aminipun lumbahaning samudra bebalan bebrayan. Manuk kanthi sangu ati kang suci jujuring tumindak. Ingkang sampun nglaksanakaken iki pinanganten kakung Sumawon Putri, ya mangke pinanganten kakung Kumlayu Hastani. Awapan dumateng ing kawuh palameswari nggih mangke kawinastan junjung derajat pemangun bebarengan lelumban. Kaya mangkon pinanganten giya kajengaken jajar kaliyan dawuh. Berita tengah jeneng manten. Ibu Ita Sulistiani namung kasih kawajiban Deo paring daharan dumateng kupro Gusti Andolan. Anak wedok Bu. Gentenan Andolan dumateng kupro sang loro aning nggih Upik Dalah Kaisa. Oleh mami kakak kula den lelinting. Dina bala hengulik besok gedhe dadi putra putri kang diwasa nang ana piguna praping Bapak maju Ibu mundur. Tasih ping kalih Bu, anak wedok.
Kali sipurung dari pangesti muga-muga temanten sangkara jroning amin iki bebraringgal tansah tinepakno ing rejekile dinampake samudayane inggih Bapak Muklis Saifullah taring unjukan dhumateng ingkang putra sangkara wujude tirta ardiya ya banyu pakonakan eling-eling putra sangkara dikalenggan mangkil gadya juraja tinaratu sahari pramila tansah den domo-domo inggih tirta ardiya kanthi pangajap ingkang sampun diwujud teranten sangkara dadi sora bisa saking boro-boro sokat kanjeng sareng dening anggur Prabu Dirayu jiwa mulya kuat jiwa analang dalem dene nama Pak Bedayan marang kenter marang liring mulya Bojo paring puno dene paring unjuan sampo dalan dumateng ing putra sakura nggih Bapak Muklis berita ani ngempi temanten kakung nggih anak nama Sayu Upik dalah Mas Paiso Haris kali sindur binayang wamabang lan putih-putihne wamabang pondok gedene kuanane ingkang katanpa popok binti dening nganduri sesambane budaya Yarso sempurna dening adyonan murkasa kuwi handayane iki lagan Bapak Muklis berita tansah mamet prono anak jakan margi pundi ingkang kadangkap apa dening putra sakura dimen rahayu nistala jroning pemangkun budaya Wonten dherek berkahi mangkene nggih sampun praktek pungyan ingkang kinarni sastra panemban ya linawa saking anggalne pinanganten sakara sindur binayang Ya, timbang takon. sampun sakara lenggah kamangke ingkang putra saklara dia pitanya dumateng garwa pake apa wune Upik karo Paiso agung di bocah loro padha aduke piye dijanahe dhewe sidana mantu ora mantra-mantra kaya anak mantu ibune syukur sekedhik dino dipujang iya lalu sen binakalan bocah loro iki ya dhewe bisa ora rahaine sapa kaya nang kolon pangulut kisane ngarep jaya nggih Bapak Muklis Saifullah dalah ibu Sulistyani dene bawa rawuh dolene ambon timbang dumateng katresnane punika putra saklara Iki video tak bojone. Kamera satu nih. Sampun mana Mas? Kiri. Balik kanan Pak Muklis, balik kanan dari enggak. Tawi tanam jero. Kali dak bismillah tawakal Allah la haula wala quwata illa billah. Orang-orangan iki nggakaken haren dapat kabur harge pinangan saklara. Bersama pabut serangga dari sini barang sawi Mari gini boleh berdebat kasturi Kongas kandanya orang kau hanya berkisang Yaling pawih Bobo Sumadi Salaman Ibu. Oke, pandangan sini Bu, lihat kamera sini. Pengatur sekali kan sembuh Wila gali Tahan tetap salaman. Tetap Ibu yang agak maju agak maju. Nah, biar kelihatan pandangan sini semua. Jiwo kiwah ala gali Silang, Bapak. Jabatan Nasional Ibu. Sedel sampun kalaksana Oke. Anggur Tetap pandangan sini, ing kalenggan mangke sampun Oke. kalaksanan hanapak punang kawajiban ing urip Jenengan gandeng pinarane sing manten. Bapak jenengan gandeng pinarane sing kudu. daun serani ngakrami pinuji marang korban ing bisnis kotang sabiso antung apa yang kangsal pengabadian Bapak pinarane kudu. dia tulis saking Bapak Sinar bilani budu dia kakaknya banding sasono menggah satoto angkapin-apin dimatengin pulau sakoro Gandeng. Gandeng tanya diri-diri. dia emangnya Bapak Muklis Saifullah dalah ibu kita Sulistyani wangsun Oke, papan Mas sekali belok kanan. pun anggunnya nanti romo tuh ibu sampun nggak satoto dia emangnya telah daya arso dulu berkali patung gue yang romo ibu Gandeng di pas di situ, cewek cowok. tapi sih kami berdarah si pengambil rawa saking anggal ini pinangan tegakung Jalan duluan. saudara belajar semakan sinandang orang sangat daya ini ngomong saudara ini semua itu goreng kemasan ini ngomong saudara dua badan sakoto Sulistyani ini panjuratan bagi bangun sama nenggih orang mau ini gubernur nanti semua itu ngomong sakloron awan saningkan kumelawi hangelus-elus palarapan sarto hamilin manipun tondo kejadian katen saningkan bapak ngomong ini kalau ini jadi kangen di lo bahwa rasanya pun pengantin sakloron dalam orang mau ini bumi pun
Kula ngaturaken semua kemangan bekti kunjuk sangat kebodohan itu. Nyuwun tambah pengitungan itu. Romo, bekti kula kunjuk nyuwun tambah pengitungan. Iya ya anak wadon uga apa tinggi paeso. Belum sentak berbakal yang dikut-kut itu ngati-ati sundere yang wani yang ngalati mengguru kasane ku. Apa ya bisa mapanake diri pribadi ning sating asal sono ya ing kono bakal pikantuk jati ning kemareng. Iya ya, aku ya mau ngamini apa kan dadi gawe ibumu yo, Bir. Aja mayang kowe kan dadi patembahe atimu. Namung tansah suwe di marang korbaning Gusti. Kalaran sampeyan ingkang sapa bae bakal bisa nyakun nang walone yang menurut dadi yo. Wawadi Gusti. Bangun anggon menggedhake panyuwunan marang Gusti aja nganti waleh. Sungguh saken dewa Kanjeng Rama. Saken dewa Kanjeng Kaluran sabda pangan dengan iku. Ingalas pinangan yang sakara. Parwa datang kamu kan ana ibu. Rita Sulistiani aku toh akan pun nang waspo. Ora waspo nandang supo tapi waspo nandang. Dua mulo ingkang bapak omo. Terus Mbak Emak jalan duluan sama langsung yang ibu nggih. Masih langsung yang bapak, ya mas ku bapak. Kantan rokan sekar katung layak kendang malo. Patrat sami ana nggih pinangan dalem saiki. Dipunjukane patung badhe tulisan saking Bapak Semadila Ibu Suti Asawargi. Angun cepan kenal to patrap pinangan dan saling dumateng wonten ibu. Romo kula ngaturaken sumangga pangabekti mugi kunjuk. Lha kenging pangapunten dening kula dereng saged amalos banyu susu kang sarta amalos kabecikan ingkang Rama Ibu paringaken dumateng kawula. Kasalak kawangan beli sesanggelan paripaksa mengkumpulkan kaos trilung kinambaran para krami Rama Ibu. Iya anakku lanang. Paisal apa dele kowe upik. Pun wis tanggap tunggu apa to keplasing budi nuwah. Batine karepmu. Iya ya najan aku mengkono nggih wong bagus. Paisal apa dele upik. Rama Ibu. Siang pantaring ragam tansah memuji marang korban ing Gusti. Bisa nyembuh kang sarampa. Anyebur marang kasatosaning jiwa ragamu yo nggih. Iya ya mung pitu kasing Rama. Piwulang ing agama ingkang sang kang wis karasuk dhateng sira sakeloro. Limang wektu aja kanthi kecicir ya nggih. Sang kepono kanthi wirid lan sapanunggalane. Dene bisa nyembuh marang kaberkahaning uripmu. Wong tuwa mung bisa memuji. Sakalawaning dawa muga anak tansah ikang tuwa kamulyan sarta kabadian. Nggih kesawangan dewa Kanjeng Rama. Nggih kesawangan dewa Rama wis kono-kono. Aja warang ati kan dadi patembahane atimu. Ora enggak satopo ning dapat Prabon Raja Winarata Sari. Kabeh padha anjuri puji sesampi kang sato dawa pangestu. Lumantar panyuwunan marang Gusti dipanembuh. Boleh dibantu Mas. Barang kasoto saring jiwa ragamu. Ya mong pesenku Balik lagi atau supaya omah kuwi mau datang gawe kene sing kang kita gawe sepakat dadi ajang malih ning papaning arep nggih lambung kaisa haris upaya salajengipun kemarin arep nggih bapak akhire dalai bomarkati kang kemarin badhe nyari rami Amiwiti gesah bebrayan anggenipun gesah bebrayan kalis ing Sambikala Lestari Widodo selami-laminipun Arum Sari Amarullah ngalahi dat Nur Sih Nur Cahyo badane pengantin sekalian badan alah-alah ngandika ora kelawan lati asadu kadadi uyuhe pengantin sekalian ora ana pangeran ya pengantin sekalian kang ana sire pengantin sekalian kodratullah rupane pengantin sekalian sipating Allah kang ana sak telenge ati pengantin sekalian dat langgeng tan kenaning owah sae mbyang arane banyu dari suci line banyu anda kumala lomba ing banyu
Anda kumala sirnaning banyu. Banyu sak tetes dadi wulune penganten sekalian sak lomba-lomba. Ane anut pangeran Islam dodok arane peteng adeg arane padang. Sakjroning mer sak jabaning mer. Penganten sekalian lemek sasi bata surya teken tejo guling kaluwung. Penganten sekalian kang aran Sukma Jaya Lelono kang manjing ing lintang johar awal akhir. Penganten kekalih sampun paripurna anggenipun amangsa mantram sesuci. Penganten kekalih arsa emut dumateng ngarsane Gusti Yang Maha Widi. Emut-emut kadya emut kersane penganten sekalian marang pangeran. Bektine penganten sekalian marang pangeran biar padang gemblawang. Padang arep padang mburi, surya ngarep surya mburi, biar padang gemblawang kadya kersane penganten sekalian. Penganten kekalih sampun emut dumateng ngarsane Gusti Yang Maha Widi. Penganten kekalih arsa salat sejati. Penganten sekalian salat sejati sajroning krentek pengangen-angen. Apa banyune sarining urip, apa wudune sarining dat. Dat ning telak kencana. Teteleng ser nungkat gaib anci-anci penganten sekalian iman tokit. Adege penganten sekalian sukma mulya. Lungguhe penganten sekalian iman langgeng. Penganten sekalian langgeng donya kelawan akhir. Ilhu sejatining niat hu sejatining urip. Asal langit ruku ing salat bali adege penganten sekalian bumi kang dadi taple penganten sekalian. Penganten kekalih sampun paripurna anggenipun salat sejati. Penganten kekalih arsa ambrasta saking brahala muring tembe. Penganten sekalian sak sampunipun nampi sahadat nikah munggah pasang papan amiwiti gesang bebrayan anggenipun gesang bebrayan kalis ing sambikala lestari widodo selami-laminipun. Penganten sekalian weruh kuburing jati ngarang ana cahyane dununge ana keteke pati dina ana merem-meleke maripate pasung dari suarane jabung kumbun-bunane was kupinge tengen sangar kupinge kiwa naga dina tangane tengen kala dina tangane kiwa rijal dina kala dina was sangar jabung kumbun-bunane pasung dari suarane. Ora ana kuburing jati ngarang loro telu ya penganten sekalian kang aran kuburing jati ngarang. Penganten sekalian wadangnya wadah sejati isine hawa sejati purba wasesane Gusti Yang Maha Widi. Rahayu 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 saguning dumadi. Adicara dereng paripurna, adicara salajengipun nggih menika amanci adicara kacar kucur. Kacar kucur menika duwe kawak pari kawak bengok kawak kacang kawak sak kawak-kawake duwe pari kawak taksih kawak kaki penganten nini penganten sekalian. Kacar kucur menika sanepa pralambang lan lampita. Mugi-mugi guna kayanipun penganten kakung ingkang wajib tinampi dening penganten pawestri tansah lur sondali dirtan ora ana medhote pindha iline tirta benawi. Di tambal mawon Bu, bapaknya nggih. Berdiri.
bapaknya juga ikut terima, pegang tangan ibu ya nggak apa-apa. Nggih. Mas sampean hadapnya agak geser sini. Kelihatan wajahnya. Ibune menika guna kayanipun penganten kakung ingkang wajib tinampi dening penganten pawestri, panjenengan boten wajib ngubahaken musikaken nggih Bu. Ingkang wajib ngubahaken musikaken inggih menika penganten pawestri, panjenengan anakmu wajib nyimpen ingkang gemi ingkang siti nggih Bu. Adicara dereng paripurna, adicara salajengipun inggih menika angancik adicara babaring pisang satangkep. Babaring pisang satangkep inggih menika penganten kekalih sampun cumbuh katresnan. Cumbuhe katresnan badhe anangkepaken tangkepe agesang. Tangkepe agesang tuha wiji sejati, tuwing wiji sejati, tuha kakung yang pawestri. Menawi dipun jambal lanang lan wadon. Ing benjang penganten kekalih anggenipun gesang bebrayan. Mugia dipun paringi turun, menawi kagungan turun menika menawi saged sampun kathah-kathah kalih kemawon kakung kalian pawestri. Menawi kathah gampil asale maringi dahar, ewet asale ninteraken. Lan mugi-mugi menapa ingkang dados panyuwunipun Bapak Muklis tiyang sak keluarga kalian Bapak Sumaji tiyang sak keluarga lan mandhapipun dumateng penganten kekalih Gusti Allah tansah ngijabahi. Penganten kekalih kula aturi jingkar saking sasana palenggahan. Saperlu asung dana dumateng sanak pamitra ingkang wajib den paringi sumangga. Penganten kekalih ngasta Bokor Kencana, isinipun Mas Pricis Rajabrana ing benjang penganten kekalih anggenipun gesang bebrayan. Guna kayanipun sageta kalimpa-limpa, sageta memayungi tiyang ingkang kaudanan, sageta memaringi pepadang tiyang ingkang kepetengan, lan sageta maringi bogo tiyang ingkang kalompan, lan sageta ngayomi sedaya tiyang sepaipun lan para sedherekipun. Iya masih kalau kamera. Jadi mantan kok kita. Laku dikei iki mau. Tabung, wis. Nah, ngenge sitok. Dipiteke hasil iki. Ngenge nggih nabung bunine, kaya Pak Muklis iki. Lah, wis. Ngenge sitok sing gede. Nah, sing gede wayah ya. Patine paringno patine.
Adicara dereng paripurna, adicara salajengipun nggih menika ngancik adicara babaring sekul jemuk kalian Bujeng Robyong. Babaring sekul jemuk kalian Bujeng Robyong kula aturaken dumateng Bapa Bini Sepuh ingkang mengku kajatipun Bapa Muklis dumateng Bapa Wagirin wekdal kula sumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sewu dumateng para bapak saha para ibu ingkang kula hormati. Inggih iki kawula kapurih ngaturaken hajatipun Bapak Muklis saha ibu. Menika Bapak Muklis nggare hajat ngijab nikahaken putenipun kanthi adat Jawi kinampa bilih kala mangke. Anggen kawula ngaturaken hajatipun Bapak Muklis kirang anuju krana dumateng manah panjenengan sami saderengipun kawula nyuwun pangapunten ingkang agung dumateng panjenengan sedaya. Ya sampun nuwun sami pilinggihan kula badhe nyilani atur dumateng para bini sepuh dan para ingkang sami katuran. Pilenggan wonten salur panantosanipun Pak Muklis Pegoniat sak yoga wayahipun sedaya nggih. Pramila sampai dipun aturi pilenggan wonten salur panantosanipun Pak Muklis tiyang sekalian sepindah dipun suwuni sawapan dengan pun ingkang wilujeng jangkep kaping kalihipun perlu dipun kengkenasani Pak Muklis tiyang sekalian menika anamo mungkin sedhereming ladosaken rezekinipun pangeran wedalipun saking bumi asal sarine toya kedawan sarine rasa sehansal barokahipun Sunan kekalih Solo lan tanpa mambang kris sampun angsalipun Kiai Jurutani Nini Jurutani sampun ikhlas lahir temukan batin sepindah kadamel sirkah maring Allah kepada Rasulullah so kadamel sal penjalanane anggenipun badhe njemahaken teman-teman sekalian ing wedal dinten Rebo Wage mugi-mugi teman-teman sekalian sakata atur untuk dados katon minen-minen lan mintuna mugi angsalo idinipun Gusti ingkang maha uga salpaturipun dhateng para bini sepuh dan para ingkang sami kataran niki sedayanipun. Kang saktara malih pun rakit Bujeng Robyong sakmenika kadamen saboti kang pun putri kaki among. Ini among ingkang majib momoro dasaripun teman-teman sekalian pramila ing wekdal dinten dipun letingi sampun ngantos timbang sak pinggir kalem dipun sak pinggir kene dimo wonten Bali Sukti bar ora-ora sembar dipun ayem setonton gampang kasaripun sami nyambut damel serinten dalempun angkala idinipun Gusti ingkang maha kaos uga salpasanipun dumateng para bini sepuh panen kang sami kataran sedayanipun. Kang saktara malih perarakit sekul punarsa jodoh kadamel njemuaken wahyu kekalih wahyu maningrat lan wahyu maningkem dederipun dumateng temanten sekalian pramila ing wekdal dinten menika dipun jemuaken saged maju rukun manunggal tekad anggenipun militi gesang bebayan agung wiwit dinten Rebo Wage ngantos selaminipun dipun ayem setentrem mugi-mugi sedaya angsal idinipun Gusti ingkang maha uga salpasanipun dumateng para bini sepuh dan para ingkang sami kataran niki sedayanipun. Tekap semanten mawon inggih kula ngaturaken apabila wonten kirang saha langkungipun mugi Gusti Allah taala saged maringi kinabelan menapa dados kadat kaniaten Pak Muklis tiyang sekalian angsala idinipun Gusti ingkang maha uga salpasanipun dumateng para bini sepuh dan para ingkang sami kataran niki sedayanipun. Nuwun sewu dumateng Ibu Marotati kepareng paring doa mugi-mugi hasratipun Bapak Muklis tiyang sekalian lan sahutipun ijabah dening Allah Subhanahu wa taala. Adicara saderengipun kawula pungkasi kula badhe anambahi sekedhik doa mugi-mugi ingkang dados panyuwunipun Bapak Muklis tiyang sakluwarga kalian Bapak Sumaji tiyang sakluwarga lan mandhapipun dumateng pengantin kekalih Gusti Allah tansah ngijabahi panjenengan sami kula suwuni anjurum amin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sayyidil awalina wal akhirina angguli sahabati rasulillahi ajmain. Allahumma sri penganti rezekine agung kang teko tanono kang keri oleh sawabe para nabi idine para wali
hakikat wal saringat pertimah donowiyah kang asal idining Allah sluman slumun slamet Allahumma rubung kunir sekar kentono sarining luput jalma panabi kita wali-wali lunga agung amuji sarining langit amuji sarining bumi amuji sarining jagat amuji sarining bun popo saring sadaya pinayungan ingkang kuwasa dipun wengku dening Allah ijab priya-priya kadya andong waringin tlaga mengo sumber mili warata kadya segara Allahumma mas kumambang mujizat saking kudratullah Allah kang paring murah dumateng roh jasatipun penganten sekalian Allahumma inna nas'aluka salamatan fitin wa afiatan fil jasad wa diadatan fil ilmi wa barakatan fi rezeki wa taubatan qabla maut wa rahmatan ba'da maut hafin alaina bi sakaratil maut wa najatan minan nar wa afa indal hisab Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rabbana anta wahhab Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bi barakati al-fatihah. Makaten kala wau para rawuh sedaya ingkang saged kula aturaken kula kaliyan Bapak Wagirin mbok menawi wonten tuna sarta kalepatan anggen kula tiyang kekalih matur kula tansah nyuwun agunging pangapunten dumateng para rawuh kakung saha putri ingkang minulya langkung-langkung dumateng pendherekipun penganten kakung ingkang saking kutha Gresik pamungkase atur wabillahi taufiq wal hidayah wa ridho wal inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kadang semebar nggih. Bismillah walhamdulillah la haula wala quwata illa billah. Amma ba'd. Hadratul mukarramin para alim ulama ustaz ustadzah sarta para pandhong piwulangipun agami suci ingkang tansah kawupundi kala taati ing sadaya fatwa-fatwaipun karena para peringkang kula teraken menika kula sampun nalisir cacahing budi mewah pakarti karena tansah saged lan semanding kalian dawuh pangandikane paneloro ilahi rabbi lumantar Al-Qur'anul Karim para pinisepuh kemudian sepaji sepuh ingkang dhateng sagung para kehormatan mliginipun keluarga agung saking Bapak Suwa Sumaji Dalai Bu Sutiah keluarga pinanganten kakung saking Tlatah Gresik daerahnya putih ini bunga iya bunga insyaallah cunduk kalian asmane bunga mugi-mugi manten saribe sak keluargane tansah pikantuk bunga amin Allahumma amin. Pepunenggo sepuh penyarinipun Bapak Muklis Saifullah dalah Ibu Rita Sulistiani insyaallah siang menika para sasat kajugurukan Gunung Madu Kablabak kajugurukan Gunung Menyang Kablabak Sagor Madu kebekan sagung manis kebahagiaan kamulyan ingkang tanpa upami krana enjang wau insyaallah sampun kaleksanan nindakaken tugas wajibanipun sepuh inggih menika mala krameaken ingkang putra putri kanthi pangajap mugi-mugi temanten dados pinanganten keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah fid dunya wal akhirah inggih menika Mbak Upi Mas Dale Fawati AMD Ermik ini apa Pak? Ahli mati apa? Oh paramedi, wis pokoknya golongan kesehatan nggih. Penak kok nek Mas Haris rada lara jenengan wis obati ya. Mesti mandi. Sarto Mas Muhammad Faisal Haris sarjana komputer. Pak insyaallah lamun nderek ndedonga mugi-mugi temanten pikantuk rahmatipun Allah Subhanahu wa taala enggalipun pitaya kalian Allah wujude pinaringan momongan. Kakung putri mugi-mugi dados soleh lan solihah nyambut kaya sile berkah diklumpukke anak gedhe nggo ragat sekolah klumpukke meneh kena nggo tuku omah klumpuk-klumpuk meneh kok gulungan nang Mekah lan Madinah Allahumma amin turane kene nggih tuku sawah sak brah-brah to tambak sak brah-brah Gresik kan tambak to Pak alhamdulillah makanya bapake nggih klopo sawit ya
Duwin para kadang sutra sadya ingkang dirahmati kalian kameranipun Allah Subhanahu wa taala. Monggo sareng-sareng satripun kepareng kawula babar lantaman ingkang dicara ngaturaken syukur-syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Karana ringan lan menika kula panjenengan tasah pinaringan sepinten angking karahmatan kamiran inggih menika wujuding karahmatan iman Islam sarta kesehatan. Mugi-mugi wonten kun manfaatipun tumraping keluarga kula lan panjenengan sedaya. Amin Allahumma amin. Salawat sarta salam bilantung kunjung dumateng ngarsanipun Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tamtu kula panjenengan tasah ngantos sahabatipun ila yaumil kiamah. Bapak Ibu menggarang kabaring adicara ingkang sampun kaserat lumantar dawuh pangandikanipun Janet Bapak Muklis Saifullah inggih menika angka setunggal pambuka angka kalih pasrah utawi lum pinanganten kakung kalajengaken hatur panampi dinangkepan doa panutup paripurnaning adicara ramah tamah sak rampungipun. Prabu saking menika ucap bismillahirrahmanirrahim. Adicara menika kawula wiwiti namung kepareng kawula paripaswani hak dumateng kamardikan minggah panjenengan sami. Monggo sareng-sareng maos Ummul Quran suratul Fatihah ingkang fadilahipun katujuhaken dumateng kemanten sakloron mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah keberkahanipun sumrambah dumateng kula lan panjenengan sedaya ingkang sami hangestreni dumateng jumenanganipun kemanten sakloron ila dini abiridha ilahi ta'ala wa safati rasulillahil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Sudah terlatih. Roidil maghdubi alaihim waladdallin. Mas Karis, maos Al-Fatihah Mas. Nggih, Mbak Ubi. Maos Al-Fatihah. Alhamdulillah. Pengen anak piro? Hah? Pengen putra piro? Kalih welas. Alhamdulillah. Wis rame pokoknya bakal Pak Muklis. Putu akeh sing seneng kok. Ning urusan anak niku hak prerogatif Gusti Allah. Wis pokoke muga-muga dijabah panjurane kaya ngarep sing tak aturake mau. Ya. Amin Allahumma amin. Nggih. Bapak Soe ingkang minulya tandhaipun pasrah pinanganten kakung dumateng kulawarga pinanganten putri inggih menika saking keluarga Bapak Sumaji lan Ibu Sudiasawargi dumateng keluarga Bapak Muklis Saifullah lan Ibu Rita Sulistiani. Dina konsilis sarira saking Ibu Bapak Sumaji Sakukuban kanthi menika sawetahipun kalodhangan dumateng pepundhen kala sepuh Bapak Abah Haji Yandono kawula sunanggaken. Ya, disilahkan Abah Haji Yandono. Mungkin karena kontrolnya agak kejauhan. Nuwun sewu Bapak Ibu berdiri mendampingi Abah Haji untuk ya menerima. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Hadratal muhtaramin, para alim, para kiai, para sesepuh ugi bini sepuh wonten ing lingkungan Desa Mentraman ingkang kula hormati lan kula mulyakaken, khusus panjenenganipun Pak Dalam ingkang kula hormati lan kula mulyakaken, panjenenganipun sederek kula besan Bapak Muklis Saifullah kalian Ibu Rita Sulistiani
ingkang kula hormati lan kula mulyakaken sedaya keluarga besar Pak Mukhlis, ugi sedaya sederek-sederek kula panitia keluarga besar acara menika ingkang kula hormati, keluarga saking Bunga Gresik, keluarga besar almarhum Bapak Sumaji ingkang wonten sebelah kanan kula Ibu Sutia garwanipun almarhum Pak Sumaji kang kula hormati, kang sebelah kiri kula Nanda Mukhlis wakil nika putranipun almarhum, wakil almarhum mendampingi adindanipun Mas Haris ingkang ugi kula hormati. Insyaallah almarhum Pak Sumaji juga hadir di sini, cuma tidak bisa kita lihat dengan kasat mata kita. Kedua mempelai Ananda Haris sama Mbak Ubi yang berbahagia. Marilah kita bersama-sama di acara yang penuh barokah ini kita manjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas segala rahmat, hidayah serta karunia-Nya. Kita diberikan beberapa kenikmatan, tentunya nikmat iman dan nikmat Islam. Yang kedua, diberikan beberapa kesempatan, di antaranya kesempatan kita bisa berhadir di acara yang penuh barokah. Insya Allah, alhamdulillah, di antara kita bisa memilah-milah, bisa memisahkan di mana perkara yang hak, yang patut kita laksanakan, dan di mana perkara yang batil, yang patut kita tinggalkan. Tentunya semua lewat syariat agama Islam. Bapak Ibu ingkang hormati yang kula mulyakaken, ing mriki kula kajibah mewakili keluarga almarhum Bapak Sumaji sepindah matur sembah nuwun sanget dateng Bapak Mukhlis Saifullah kalian Ibu ugi sedaya keluarga ingkang sampun paring penghormatan dateng kula sekeluarga, keluarga besar saking Nganten Kakung wonten ing tlatah Mentraman menika. Boten sanes kula ndedonga mugi-mugi kebaikan Bapak Mukhlis kalian Ibu saha sederek-sederek kula panitia lan keluarga besar Pak Mukhlis senantiasa diberkahi kalian Allah Subhanahu wa taala dan diganti dengan kebaikan-kebaikan yang berlebih. Amin. Lan kula mewakili keluarga Bunga Gresik nyuwun agungipun pangapunten bok bilih anggen kula kalian sederek-sederek kula sowan ngantar anak kula Haris datang telatah ngriki bok bilih wonten tingkah laku utawi atur kata ingkang kirang berkenan wonten penggalih panjenengan, kula sekeluarga ataupun pribadi nyuwun agungipun pangapunten. Salajengipun menapa ingkang sampun dipun aturaken kalian pengantar acara menika Pak Dalang kula wau, kula kajibah badhe nyerahaken anak kula Haris dateng keluarga Mentraman iki nggih menika dateng Bapak Mukhlis Saifullah kalian Ibu Rita. Pramila kanthi ucapan Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Anak kula Haris Pak Mukhlis kalian Ibu kula pasrahken dhateng panjenengan. Senaosa anak kula Upi menika mangke dados tanggung jawabipun Haris, ananging Haris tesih nembe mawangkah rumah tangga. Perlu bimbingan petunjuk saking panjenengan ingkang sampun kathah sanget pengalaman-pengalaman panjenengan kangge nerusaken dhateng putra mantu utawi putra panjenengan sakmenika. Nggih putra mantu nggih putra panjenengan sakmenika.
keranten nak upi kersane kali anak hadis berjalan, diberikan Allah kelancaran, keberkahan dalam mengais rezeki dan lain sebagainya untuk beliaunya menuju kepada rumah tangga yang sakinah mawaddah warahmah. Insya Allah nantinya kalau memang Pak Mukhlis Saifullah kalian Ibu Rita membimbing beliau dengan baik dan anak-anak ini akan tawadhu mengikuti jejak panjenengan, wah insya Allah Allah akan membukakan pintu selebar-lebarnya rezeki untuk kepentingan beliau berdua. Kintenipun makatan ingkang saged kula aturaken, bok pilih angin kula matur wonten kintenipun kirang penggalih kirang dadosaken berkenan datang penggalih panjenengan kula nyuwun agungipun pangapunten. Makatan ingkang saged kula aturaken, ihdinas siratal mustaqim wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adicara candhaipun atur panampi saking keluarga Bapak Mukhlis Saifullah Taala Ibu Rita Sulistiani minangka sule sarira saking kembali kalih dumateng piyambakipun Bapak Wakirin kalau semanggaken. Alhamdulillah niki Bapak Wakirin sampun kulino dadi ngaturi Pak Mukhlis Bu Mukhlis jumeneng termasuk bantu kula niki Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in. Wa ala umuri tujawati. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du. Dumateng panjenenganipun Bapak Sepuh, Bapak Mukhlis saha Ibu ingkang pinundi saha ingkang kinurmatan. Dumateng para pini sepuh, adi sepuh, sesepuh ingkang kawula hormati. Lan dumateng segenap anggota riyok sedaya ingkang kawula hormati. Dumateng undangan sedaya ingkang kawula hormati lan boten kasupen dumateng Sinoman kakung Sumawana putri sedaya ingkang kula hormati. Ing mriki kawula jumeneng wonten ngarsa panjenengan sami minangkani sesulih saking Bapak Mukhlis ingkang sak perlu badhe nampi atur saking Bapak Semaji almarhum ingkang saking Kota Gresik. Saderengipun kawula nampi atur saking keluarga Bapak saking Gresik, semoga sami-sami memanjatkan puji syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Dene menawa kawula saha panjenengan sedaya ing siang menika tasih pinaringan tapi daya sehingga saged nakempal wonten dalemipun Bapak Mukhlis kanthi kawontenan sehat walafiat saha wilujeng boten rubeda menapa-menapa. Para bapak saha ibu ingkang kula hormati, ing ajeng dipun aturaken dening Bapak Abah Haji saking Kota Gresik, ngaturaken temanten putri, temanten kakung saking Kota Gresik ingkang dipun aturaken dumateng Bapak Mukhlis kawula minangkani sesulihipun kula tampi asta kalih kanthi suka renanipun kalih. Salajengipun ing ajeng ugi dipun aturaken dening Bapak Haji saking Kota Gresik bilih saat menika angrawuhaken temanten kakung. Alhamdulillah tabuh sanga kala wau sampun dipun laksanaken ijab kabul. Mugi-mugi temanten kekalihipun mimiti bebrayan agung saged mbangun keluarga ingkang tentrem ayem salaminipun. Saged mbangun keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah fi dini wa dunya wal akhirah. Para bapak saha para ibu ingkang kula hormati, tentu saking Kota Gresik anggota temanten kakung kula minangkani sesulihipun Bapak Mukhlis bilih wonten kalapatanipun anggenipun
paripapan saha pasugatan kirang anujukrana kula nyuwun pangapunten Kang Agung dumateng panjenengan sedaya. Para bapak saha para ibu ingkang kula hormati, mekaten anggen kula nampi atur saking Bapak Haji saking Kota Gresik bila wonten kirang salangipun utawi kirang anujukrana dumateng manah panjenengan sami kawula nyuwun pangapunten Kang Agung dumateng panjenengan sedaya. Minangkani tutupipun kula mboten kasupen ngaturaken salam. Wabillahi taufik, wabillahi hidayah, walida walinayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun Bapak Ibu, insyaallah iki sing ditanggape ya enten artine lho Mbak Upi, Mas Haris. Sampeyan ditanggapke reok. Reok niku enten artine lek saking kula nggih. R niku tegese religius. Nah, sampeyan harus bisa melaksanakan tuntunan agama secara baik. Religius. Ten bagian. Terus reok. O. Re ekonomi. Jelas ekonomi insyaallah sampean tumoto ya. Ditata sing apik ekonomine. Ya sing fair play. Asile pira wong lanang ambut gawe wong wedok kudu roh. Wong wedok ya aja medhit-medhit. Nek duwe kabeh dikekne wong wedok ya ngerti ya butuhe wong lanang yang ngerokok ning warung kopi dan sebagainya ya dicekeli duwe supaya iso nggih serawung. Ana wong wedok pasrahe dhuwit ora tau dikeki sing lanang. Mlomo gak iso serawung. Ya. Nah. Terus reo. Di O objektif. Objektif nek kumpul ning kono kabeh ya dulur, direngko padha ning kene kabeh dulur direngko padha rabi ora mung ngrabeke dhewe ning ngrabeke sak keluarga besarnya. Ngoten ta, Pak? Nah, artine kabeh direngko padha rabi lese ya. Terus G niku sing gemi. Sampai nek gelem gemi, akhirnya kaya Pak Muklis, Bu Muklis. Coba sawite pirang ewu biji coba. Nek ewu nek yuta biji coba. Pak Muklis ora iso ngitung kan ya. Coba. Pokoknya sing genah jumlahnya ganjil Pak niku Pak. Nek boten jatuh jeneng ngitung. Ngoten ya. Niku pasemon niku ditanggapaken reok niku. Pun dedelok reoke, nggih. Isine ini napa ya? Insyaallah niku meh otak-atik wong golek sandang pangan lho Pak. Nek kula mikir nggih dadak niku wae. Ngoten Pak Muklis. Nggih alhamdulillah. Bapak Ibu minangka jahe pengacara panutup doa dumateng pinanipun Ustaz Jeni kawula sumanggaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amin ya rabbal alamin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurratal a'yun. Waj'alna lil muttaqina imama Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurratal a'yun waj'alna lil muttaqina imama Rabbi habli minas salihin Allahumma barik lahuma fi umrihima Allahumma barik lahuma fi arzaqihima Allahumma barik lahuma fi auladihima Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannatal ma'abrar ya aziz ya ghafar subhanaka rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bisiril Fatihah. Akhir doa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sponsor.
Matur nuwun Bapak Ibu, hati cara satu rumah pakan dirancak karono makarya sami kalat para-para ingkang sami hanyang guyung dumateng katinipun Bapak Muklis Haifullah Sakukuban. Dewan ini ingkang minangkani dados pandikane pinanganten Ibu Markati Tala Ibu Bapak Wakirin. Dados wonten kalau saged kapireng sanggihaning para tamu sedaya makarya sami kalan Bledug Segara Bledug Gunung Kelut ya saking Kedung Salam ingkang dipun pandikane Mas Yanto. Ewan dini ingkang ngabrekake gambar inggih menika Rizky Picture saking Donomulyo. Ewan dini kawula ingkang ndherekaken papan adicara tak kenal mangkat tak sayang kami kula King Susungkawa Simatupang Pak Muklis. Dados Simatupang niku nek panjenengan ngerti mesti tiyang Batak, kula asli Jawi Pak. Jadi kula asli saking Yojo. Lah kok Simatupang siang malam tunggu panggilan. Nah SPD niku sanes sarjana pendidikan niku setiap panggilan insyaallah datang. Niki minggu-minggu niki enten panggilan enjing kula tekani Pak kula rewangi izin. Nggih, ganting badhe pensiun wis ben rada melik lah. Tapi saking menika mbok bila wonten sanipun untuk sebenipun saking Allah Subhanahu wa taala wonten cecer-ceret tuna duka panggen kala matur inggih menika untuk sebenipun saking kawula Yuna Agunging Samudra Pangasami dumateng Bapak Soibu mliginipun dumateng punggung kula sepuh Bapak Muklis Saifullah Tala Ibu Rita Sulistiani. Ewan dene rompok kula wonten Kepanjen nggih Jalan Sumbersari Tulaan Kepangurjo Kepanjen. Mbok bilih mangke tindak Kepanjen Katuran Binara. Ngaten nggih ya. Dene malih kalau mriki namung ndederek nyambung silaturahmi mugi-mugi kula ndedonga Pak Muklis lan Ibu temanten Sarimbe Pak Muklis anggenipun menggugati ngantos awal akhir nika mboten wonten halangan sawiji-wiji perang lentang ngantos wisan gawe temantene enggalo pinaringan putra. Amin Allahumma amin. Salajengipun ramah-tamah foto-foto sesarengan kalau sumanggaken dumateng Rizky Picture saking Donomulyo. Akhiran wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ugi